Karena tadi agama ini pertama itu diselamatkan oleh logika. Saat beri contoh terakhir. Ketika teorinya orang Arab, masalah ini banyak, maka Tuhannya harus banyak. Sehingga ide Tuhan satu itu aneh. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Ini Muhammad gimana? Problem kita banyak kok Tuhannya satu, nggak bisa. Itu dengan santainya, dengan rileksnya Nabi datang ke Darun Nadwah, tempat mereka kongkoy-kongkoy itu. Nabi ngendikan gini dok, kalau kamu punya majikan banyak, perintahnya beda-beda. Dengan punya majikan satu yang baik milih mana? Ya milih satu Muhammad. Masa milih majikan banyak yang perintahnya beda-beda? Bisa habis saya. Ya sudah, Tuhan kamu itu majikan kamu. Kalau banyak yang repot kamu. Oh iya, satu aja, satu aja. Itu segampang itu. Kan. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل. هل يستويان مثلا. Terus alhamdulillah. Itu langsung iman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. رب العالمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, monggo sareng-sareng ngaos Sahihul Bukhari. Niki hormat teng haulipun Mbah Hamid nderekaken kersane Mbah Idris. Kula seneng maca kitab niku. Niki wonten seksi-seksi شهداء في أرضه wonten Habib Taufik, Habib Ahmad sedanten para habaib, para kiai. Nggih sing santri ngurokno, sing kiai naseh. Kula niku syukur mboten dadi naib. Dadi naib wong paling ngeluh sak donya, ora wong rabi terus. Artinya melihat orang nikah terus tapi gak berani nikah. Terus pesan kula teng Mas Mama setunggal. Dulu itu ada kiai kepengen poligami gak berani. Pas nikah kan harusnya ke أنكحتك bilang قبلت nikah. Jadi sing nom-nom itu gak boleh menikahkan. Nanti kalau perempuannya cantik langsung bilang قبلت nikah. Itu nyata, itu bukan hoax gitu. Bahaya, bahaya itu, bahaya betul. Gini ki rilek mawon, kula wau agak serius mergi kadose sing muni قبلت wau apalan sedanten gak dijiwai. Soale oh boleh ngapal boleh ki bengi terus. Cek seneng ngono wis. Nggih kula niki cerita pentingnya agama ini dikawal dengan logika, dengan ilmu kalam atau istilahnya ilmu tauhid. Jadi sebetulnya yang menyelamatkan agama ini adalah دين عقلي, sesuatu yang logis. Sehingga Rasulullah SAW niku punya sikap, punya perilaku yang tidak lazim sebagai orang pilihan. Saya sering bela Rasulullah SAW dengan pembelaan, andaikan Nabi Isa semalaman tuh sholat sujud, dengan Nabi lu dahar sarapan. Cara Mbah Idris wis juk kabeh, wis lesu kabeh. Niku tesih afdol Kanjeng Nabi Muhammad SAW dahar. Karena Nabi itu jadi Nabi itu setelah Nabi Isa yang dituhankan. Sehingga Nabi itu harus terus-menerus memperlihatkan الأعراض البشرية. Memperlihatkan sisi manusianya. Sebab itu Nabi pernah dipuji Allah itu dengan standar yang unik. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. Nabi itu dahar. Tapi kata dahar di sini adalah نفي لألوهية Muhammad. Justru ada maklumat bahwa Muhammad itu tidak akan jadi Tuhan dan selamanya juga tidak akan Tuhan. Lane kula suwun niki mas-mas kula sing seneng mangan kados Mas Samak bareng niku ra ورثة الأنبياء niku. Dan terus hal-hal biasa itu kalau dilakukan Nabi Muhammad jadi luar apa? Biasa. Jadi penting memperlihatkan الأعراض napa? البشر. Lane kula suwun niki mengke wonten mangan tenang mawon, niati jenengan ngikuti Nabi sing model-model الأعراض napa? البشر. Ini penting sekali karena ketika Nabi Isa terlalu khusyuk, terlalu sempurna malah dipertuhankan. Mulane Nabi nu trauma terus damel manhaj ngetokno basyariah. Mulane terus dados akidah sedanten umat Islam boten sekedar ahli sunnah semuanya. Ketika nyifati Nabi nu wonten الأعراض البشرية. Cara Said Marzuki ngistilahkan وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض. Sehingga ayat yang tadi إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق itu madh muji Nabi yang luar biasa karena ada maklumat نفي. Lirrububiyah, menafikan bahwa Rasulullah Muhammad itu tidak akan jadi Tuhan. Sebab itu Nabi begitu bangganya ketika menyebut dirinya أنا عبد الله ورسوله, dimulai dengan kata apa? عبد الله ورسوله. Mboten ngangge istilah-istilah yang keren, misalnya Ruhul Kudus atau apa, tapi pakai istilah أنا عبد الله ورسوله. Terus ini supaya jenengan bangga, justru dengan logika-logika sing dibangun Rasulullah ini, هذا الدين itu abadi. Kedua, menyangkut mukjizat. Nabi itu orang paling menghindari mukjizat yang خارق للعادة. Malah Allah ngendikan وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. Muhammad ki ora usah jaluk mukjizat. Pengalamanku dadi pangeran, jare Allah niki. Niki kula ngomong rileks mawon. Iku angger tak kei mukjizat itu malah jadi hoax, jadi masalah, karena kalau dahsyat dianggap sihir. Kayak misalnya وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. Ada onta keluar dari batu besar sebagai mukjizatnya Nabi siapa? Soleh. Malah menjadi masalah. Terus niki kalau cerita hadis tentang Sahih Bukhari, ada orang musyrik yang cerdas sampai saking cerdasnya jadi delegasi untuk membebaskan أسرى بدر atau أسارى بدر. Ketika dia datang ke Madinah mau membebaskan itu, Nabi itu gak sholat, santai. Pas itu sholat maghrib beliau. Baca surat At-Tur. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور, baca. Pas sholat. Tapi ketika Nabi mulai أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Iku Jubair bin Mut'im langsung ngendikan كاد قلبي أن ينصدع, sebagian riwayat كاد قلبي أن يطير. Nah, riwayat Musnad Ahmad فكأنما صدع عن قلبي حين سمعت القرآن. Karena di situ Allah berlogika. Kalau Anda merasa Tuhan, Anda harus yakin Anda sebagai pencipta langit dan bumi. Tidak juga kan? Nabi Isa ولد في الأرض, Nabi Isa dilahirkan di bumi. Fir'aun juga sama, semuanya sama. Sehingga Nabi Isa tetap عبد الله ورسوله. Makanya Allah mempertanyakan, kalau kamu merasa Tuhan, ya harus punya reputasi. خلق السماوات والأرض, bikin langit bumi. Terus أم خلقوا من غير شيء. Kalau kamu merasa Tuhan, kamu harus wujud awal. Jangan wujud ada tahunnya, ada tanggal kelahirannya, ada ulang tahunnya, kemudian mengaku Tuhan. Jadi yang jadi Tuhan harus wujud awal, yang kita sebut واجب الوجود. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Itu Jubair bin Mut'im itu langsung iman. Itu Nabi mboten seminar, Mas, sama. Ambek sholat. Mboten seminar, ya ora pidato ning panggung, ya ora berlogik. Kalian sholat. Terus wong nak kondang, niku kalian sholat, kalian wiridan nggih pun mandi. Mboten usah ngrayu, terus ngerangkul-ngerangkul wong, kesuwen niku, mboten keramat niku. Kula nu nate tanglet iki, niki kula cerita, niki wonten seksine, wonten Habib Taufik, wonten Mbah Idris. Kula nu sering ditangleti tiyang. "Gus, jenengan nak ngaji kok ngawur." "Ngawurku bener, hati-hatimu nutupi goblokmu." Itu bukan apa-apa. Karena ketika kebenaran sejati itu tidak butuh hati-hati memang. Satu tambah satu pasti apa? Dua. Dua tambah dua pasti empat. Sehingga dalam hal kebenaran itu Allah ngendikan بل نقذف بالحق على الباطل. Saya lihat di kamus, قذف itu melempar sekenanya. Tapi karena ini hak, buat dilempar sekenanya ya tetap benar. Makanya ketika Sohibul Burda muji Quran itu فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتضم. Mutiara itu dilepas begitu saja ya indah, diuntai ya indah. Karena tetap mutiara. Jadi orang yang membawa hak itu ya biasa saja, nggak usah jaga image, biasa saja. Karena agama ini dikawal oleh logika yang sudah absolut, apa logika yang sudah apa? Absolut. Makanya Allah begitu pede sampai ngendikan بل نقذف بالحق. قذف itu acak. Ya random. Makanya agama ini pernah dibawa orang yang sopan kayak Abu Bakar, pernah dibawa orang yang sering marah kayak Umar, pernah dibawa budak kayak Bilal. Itu dakwahnya itu macam-macam. Ada orang menjadi Islam tuh, Mas, sama gara-gara dia iktikaf di Hubal. Setelah itu ada ثعلب, ada luwak itu, luwak kencing. أإله يبول عليه الثعلب. Masa Tuhan kok dikencingi luwak? Ini Tuhan apa ini? Jadi orang Islam itu kadang ada orang itu ditanya oleh Imam Asy'ari, بم عرفت ربك, kamu itu badui, kamu itu tidak tahu apa-apa kok menyembah Tuhan. Dia jawab, البعرة تدل على البعير وأثر الأقدام يدل على المسير. Kalau ada kotoran sapi ya berarti ada sapi lewat. Kalau ada bekas kaki ya ada yang barusan lewat. Kalau ada makhluk berarti ada khalik. Sesederhana itu menemukan هذا الدين. Jadi tidak perlu misalnya Mas Sama nerangno tauhid istighosah 10.000. Bar iku lagi terang terus kesuwen Mas Sama. Cara Lasem gak masuk nih, cara Lasem. Lho, niki kula disukani kita Mbak Idris. Niki kula rileks mawon. Kalau saya sopan tidak sesuai spek. Tadi niki jujur. Ini saya seneng, saya tuh sudah lama komplain. Setiap beli fotonya Mbah Hamid tuh, Mbah Hamid Pasuruan itu keluarga Lasem tuh komplain. Ini bener nih, ada Lasem ini baru bener. Karena Mbah Hamid tuh lahirnya di Lasem, pinternya di Lasem. Yang mana orang Pasuruan. Jadi ini baru bener. Nadomannya Mbah Hamid tentang Sulam Taufik ya ngendikannya ya Al-Lasemi. Iya, betul. Tapi orang Pasuruan begitu PD-nya, Mbah Hamid Pasuruan, saya sampai wah. Kapan-kapan saya mau bikin foto masif Mbah Hamid Lasem. Malah nanti malah orang tanya, Mbah Hamid yang mana? Wah, ini repot. Jadi ini jelas ya. Jadi jelas Zubair bin Mut'im itu menjadi muslim itu karena pertanyaan-pertanyaan tadi dari Quran أم خلقوا من غير شيء. Terus kalau merasa Tuhan أم عندهم خزائن ربك. Wah, tanya terus apa? Makanya saya itu di rumah itu ada figura. Itu tulisannya itu ayat-ayat tentang hujjah. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. Saya itu punya doa. Ketika tak baca itu udah ingin doa itu mustajab karena saya sudah terlalu banyak sering diijabahi. Jadi saya udah ingin doa itu mustajab. Ini bukan urusan PD, ini urusan religi, urusan ubudiyah. Doa itu begini bunyinya. Ya Allah, اللهم إنك لست بإله استحدثناك. Memang engkau benar-benar Tuhan, Tuhan yang tidak kita adakan. Memang engkau sudah Tuhan, bukan Tuhan yang kita ciptakan. Terus ngendikan terus sampai ولا أعانك على خلقنا أحد فنشركك. Dan engkau ketika menciptakan saya tidak minta tolong siapa-siapa. Makanya saya tidak perlu mengisyrakan kau karena engkau ini aktor tunggal. Terus ngelem Pangeran terus nggak jadi doa. Nah, itu makom-makom yang من شغله ذكري عن مسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين. Orang yang sibuk nyebut Allah tidak pernah minta, itu akan dikasih Allah di atas pemintanya orang-orang yang apa? Minta. Makanya saya itu berani jumawa, Mas Ama doa semalam, sama saya berdoa, itu mustajab saya, itu pasti. Itu pasti. Karena ini rival saya, ini sepupu saya, rival saya. Karena buyut saya kandung itu adiknya Mbak Abdul, adik kandung. Ya harusnya cucu-cucunya itu rivalitas. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Mas Ama itu seneng Gus Baha cek dulurku. Dulur yo aku hafal Quran ini apa. Saya bisa baca Ihya ya dia harus bisa baca. Ya. Ini buatan nyindir ini niki mun ngelokno. Ya nabrak. Loh, saya itu diceritani Mbak Idris. Saya itu kemarin diceritani orang. Gus, kata Mbak Idris itu Mbah Hamid tidak sekedar wali tapi orang alim. Lah, itu bener itu. Mbah Hamid dulu itu di termasuk terkenalnya Abdul Juman karena saking menguasai kitab Juman. Dulu mbah saya kan sepupu serumah dengan beliau. Itu nak ngelem Mas Hamid itu ngelem ngalime. Terus di sini ditambahi wali terus ya terus penak putu-putune dicucup, dihormati. Wah, repot. Repot. Ini asli, asli Lasem. Ini rileks mawon, Mas Wes, tenang mawon. Kula niku sering ngasih hadiah mas-mas kitab Ithaf, Hilyatul Auliya, nggih kersane ada rivalitas. Ada apa? Ada rivalitas. وفي ذلك فليتنافس. Saya punya ilmu sanad muttasil karena ini di Sahih Bukhari. Ilmu itu bisa diuji dan ujian itu yang memenangkan logika. Dulu ghanimah itu haram, normalnya ghanimah itu haram karena أموال الكفار dan أموال الكفار itu bisa من البغي، من ثمن الكلب، من الربا. Tapi era Rasulullah Muhammad SAW itu ghanimah dihalalkan. وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. Yang Nabi ketika begitu bangganya ngendikan أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي. Niki kula apal ora krana cerdas sama aja, kula cek sinau nganti saniki. Sinau terus. Jadi sampean ora usah cilik ati, Gus, kok cerdas mboten, saya masih belajar terus. Jadi nyanyi saya itu gampang, cukup sampean sregep, ke foto, selesai. Podo-podo diri Mbah Umar, wingi teng Narukan, sering teng Narukan Mas, kula diceritain Mbah Umar kan Kiai Hamid bin Abdullah bin Mbah Umar nak mulang putune niku ngerti sampean blarak daun kelapa. Niku dobong, Mas Mufti. Putune ra iso maca niku. Dadi akhirnya putune pas iku ape goblok ora wani. Sajane ora niat pinter, wedi dicos nih. Lah, apa itu kita teruskan? Tangkap polisi nasani pidana nih. Saya tanya, ketika kita dijajah Belanda, dijajah Jepang, kemudian peralatan Belanda masih di sini. Jelas itu أموال الكفار bisa minta riba macam-macam, Mas Mufti. Masa kita bilang gini ke Belanda, "Tuan, ini milik Anda, silahkan bawa pulang. Kagungan jenengan, monggo monggo." Ya digo nembak kon meneh. Sehingga ketika ghanimah dihalalkan itu satu ide fikih besar yang beda dengan ummah sebelumnya. Makanya Nabi ngendikan وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. Karena kalau itu diharamkan berarti ada تسلط الظالم للمال. Nanti hal-hal yang destruktif dikuasai orang dolim dan itu membahayakan orang-orang soleh. Sebab itu terus Nabi begitu bangganya, bangga yang baik tentu. وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. Jadi kadang-kadang Nabi ya kayak tadi. Kenapa Nabi Muhammad SAW? Tadi saya mau didaftarkan Habib Ahmad, katanya yang ke-11. Meskipun banyak kiai gak berani poligami dan rata-rata karena takut istri. Tapi Anda juga, saya itu sering ditanya di kampus, Mas Ahmad. "Gus, kenapa Nabi itu orangnya religius akhirat? Kenapa istrinya banyak?" Mau tidak mau yang bisa jawab itu hanya logika. Karena kalau kamu jawab perilaku, itu kena piring di rumah itu. Diantemin istri pasti itu. Tak jawab, nolong orang satu baik-baik, membaikkan orang satu baik. Kalau membaikkan orang dua, tambah baik. Membaikkan orang tiga, tambah baik. Lah, kalau Anda mentelantarkan orang satu, haram. Dua lebih haram. Tiga buyute haram. Itu terus dong masuk. Masuk, Gus. Berarti Nabi poligami itu boleh. Tapi yang potensi-potensi masalah itu ya nggak boleh. Lah, yang 50-50 ya tepak-tepakan. Artinya apa? Kadang kita bisa menjawab هذا الدين itu hanya dengan akal. Terus ini lagi ada tentang di Musnad Ahmad. Nabi itu mencontohkan tidak mungkinnya syarik lillah. Ya, syarik apa? Lillah. Nabi mencontohkannya gampang. Kamu itu punya pekerja, punya pembantu, kamu modali, kamu kasih uang 1 miliar, kamu modali. Punya tanah 1 hektar, kamu modali supaya dicocok tanam. Tapi setelah selesai semua, hasilnya dikasihkan orang lain. فأيكم سره أن يكون عبده كذلك. Saya ulang lagi ya, misalnya saya dengan Mas Sama tak kasih uang 1 miliar. Ini buat kamu investasi. Ini tanah sekian hektar kamu kelola. Setelah itu terima kasihnya sama orang lain. Hartanya dikasihkan orang lain. Terus Nabi tanya, siapa yang suka punya pembantu seperti itu? Ya ada ya Rasulullah. Begitu juga Allah. Allah yang bikin langit, bikin bumi. Kemudian ibadah kamu, kamu kasihkan orang lain. Jadi segampang itu Nabi mencontohkan فإن مثل ذلك مثل رجل اشترى عبده من خالص ماله بفارق أو ذهب فجعل يعمل ويؤدي غلته إلى غير سيده فأيكم سره أن يكون عبده كذلك. Nah, ini terus dawuh Imam Ghazali, ini kitab Ihya. Ya, kita tahu kan kitab Ihya kesayangannya Mbah Hamid, dulu ngaji sama banyak Habib Taufik, Habib Ja'far. Ihya itu kalau bisa jangan sekedar ngaji, ya belajar. Saya itu ini, Mas Ama, kalau mau saingan saya itu belajar Ihya itu harfan harfa. Jadi kitab Ihya saya itu sudah jadi syarah karena ada takrirannya. Kalau nggak paham saya pakai kitab Ithaf. Kalau nggak paham sholat hajat, pokoknya harus sampai paham. Karena takut diconyok tadi. Takut rohnya Mbah Umar datang terus bawa tadi. Maka kata Imam Ghazali menceritakan dawuhe Sayyidina Ali, ثم لا تخلو الأرض من قائم لله بحجة إما ظاهر مكشوف وإما خائف مقهور. Atau dibaca إما ظاهر مكشوف وإما خائف مقهور لئلا تبطل حجج الله وبيناته. Saya beri contoh, Mas Mufti, ya, kenapa Islam itu abadi. Kata Wahab bin Munabbih, saya ini baca sekian ratus kitab dan tidak ada sekian nabi yang akalnya dibanding Nabi Muhammad SAW itu إلا كجنب رمل, kayak satu titik debu dibanding بين الرمال. Karena apa? Nabi ini menangi umatnya kuwi sono sing balelo. Nabi-nabi dulu. Nabi Muhammad tuh ditinggal, digenti KUA, digenti kiai, digenti mudin, digenti kiai-kiai sing damuk bojone, digenti kiai-kiai sing ra wani mulih men turu masjid wae. Lho, niku Islam nggih mlaku. Karena Nabi ninggali wirosah diniyah sing akliyah. Makanya kata ulama-ulama Al-Azhar itu لو لم يكن هذا الدين, kata beliau, andekan apa, andekan Rasulullah Muhammad لو لم يكن ما جاء به محمد دينا لكان في عقل الناس حسنا. Andekan Muhammad tidak memaklumatkan kalau ini هذا الدين لكان في عقل الناس حسنا. Orang pasti sepakat itu logika yang bagus. Misalnya Allah satu. Allah itu واجب الوجود satu. Itu di antara keramatnya Imam Amudi, ada yang baca Amidi. Itu dia bilang gini, "Saya nanti kalau ke surga itu ke surga aja." Itu muridnya susahnya minta ampun karena dia itu ulama yang suka ngajar matematika. Sampai muridnya curiga, ini masuk surga enggak kiai saya ini kan ngajar. Jadi cerita anggaran saja APBN kan. Kayaknya jadi dipotong ini gajinya. Loh, itu betul. Muridnya tuh mimpi susahnya minta ampun. Guru saya ini masuk surga enggak? Karena di dunianya hanya ngajar apa? Ternyata sama Allah, "Hei malaikatku, kamu belajar sama ulama ini. Kamu iman sama saya itu wajar. Kamu ikut, maksudnya yang ikut menyaksikan ketika saya bikin surga, bikin neraka, bikin ini. Ini manusia nggak tahu apa-apa, tapi imannya setingkat kamu." Malaikat nggak terima. Kok bisa ya? Terus Imam Udin kan gampang. Adat itu hitungan. Hitungan itu dua, tiga, إلى ما لا نهاية له sampai miliaran, sampai triliunan. نسبة ذلك إلى الواحد نسبة الفرع إلى الأصل. Angka itu dua, 1 miliar, 1 triliun dibandingkan angka satu tetap نسبة الفرع إلى الأصل. Alam raya sebanyak ini itu pun dinisbatkan Allah semuanya itu فرع dibanding أصل. فالأصل هو الواحد. Yang pokok adalah satu, yaitu zat sing واجب الوجود. Makanya imannya dia nggak kalah sama kamu, kata Allah. Saya dulu ngaji tauhid sama Mbah Mun, kitab Al-Husunul Hamidiyah. Niku nerangno tauhid itu gampang. Di kitab itu ada gambar. Gambarnya elek ra karuan. Pengarang rata-rata ra iso gambar. Ya mau nerangno tok. Gambar tuh seruwet apapun, sebanyak apapun, dimulai dari satu titik. Dan titik itu نقطة الوجود. Ini kok Allah Subhanahu wa taala. Karena itu dimulai bismillahirrahmanirrahim, dimulai satu titik, بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Nah, karena agama ini mapan, ketika santri mutung kok kiai ini, ya ora terus ora Islam, ya tetap Islam. Mau ora cocok mbek kiai ini. Kok kiai ini rada ruwet, ya tapi tetap Islam. Ora cocok kelompok tertentu. Misalnya kita ormas tertentu, ora cocok ormas tertentu, ya tetap Islam. Nabi ini podo-podo Nabi Muhammad. Sing sitok gelem muni Sayyidina, sitok ora, ya tetep nabine padha. Mau bedane ana tambahane Sayyidina mbek ra Sayyidina. Tapi tetep nabine padha. Makanya Nabi Ibrahim itu begitu bangganya dengan Islam, إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا. Tapi kalau orang Islam enggak, mbok enggak mawaddah pun itu دينه واحد. نبيه yo واحد. اعتقاده yo واحد. Padahal neng-nengan, nak ketemu yo ora tau cocok. Malah nak tukaran, tak lapor Allah Ta'ala, kowe tak hizib. Sing sitok yo maca hizib. Yang dilibatkan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, iku hebatnya Kanjeng Nabi, punya ide besar Nabi Muhammad untuk ngawal هذا الدين. Sehingga ada konflik, ada apa, orang tidak akan يتزلزل عن هذا الدين. Karena kuatnya hukum akli. Sing disebut cara kitab Ummul Barahin wajib akli. Sebab itu ketika Jubair bin Mut'im niku krungu, padahal Nabi mboten seminar mboten, salat maghrib. Salat maghrib terus ngenteni karena dia mau negosiasi, mau membebaskan أسرى بدر, tawanan apa? Badar. Bareng krungu tadi. Ngendikane Imam Bukhari, kula waca ya, حدثنا الحميدي وحدثنا سفيان قال mohon kantun 10 menit, tenang mawon. Dijamin ada makan, tenang mawon. قال حدثوني عن الزهري عن محمد بن جبير مطعم عن أبيه أنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. فلما بلغ, ini pas sambil sholat. فلما بلغ هذه الآيات أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات, terus بل لا يوقنون عندهم خزائن ربك أم بمصيطرين قال كاد قلبي أن يطير كاد قلبي. Terus قال ابن حجر العسقلاني في شرح الحديث لأن ما لا وجود له كيف يخلق. Artinya gini, orang ateis itu kan yakin tidak ada Tuhan. Pertanyaannya, kalau سبق هذا العالم عدم فكيف يكون المعدوم يخلق موجودا. Kalau alam raya ini dimulai dari ketiadaan, berarti ada kesimpulan apa? Ketiadaan menciptakan yang ada. Itu banget ora masuk akal, timur banget ora masuk akal. Makanya لأن ما لا وجود له كيف يخلق. Kalau agam هذا العالم dimulai dari adamiyah, berarti apa? Ada Adam menciptakan maujud atau menciptakan makhluk, kan bukan mungkin. Sebab itu الإله kudu واجب الوجود. Dan itu Imam Ghazali kalau bikin pertanyaan di Ihya itu sederhana, Mas Sama. Pertanyaannya gini. Bagaimana andaikan kalau sebelum Allah itu ada maujud? Ya itu saja yang Allah dari Imam Ghazali. Jangan yang itu, jangan yang keselip itu. Bagaimana kalau sebelum Allah itu ada wujud lagi? Ya yang wujud paling awal saja itu yang awal. Lainnya jangan katakan itu Allah. Karena Allah itu harus wujud awal. Terus diterangkan haramnya atau mustahilnya دور وتسلسل. Jadi kalau suwon, untuk beragama ini harus dikawal dengan logika. Agama ini لقوم يعقلون لقوم يتفكرون. Makanya ketika Imam Qurtubi, tadi Mbak Idris nyinggung kitab Qurtubi. Di kitab Qurtubi itu ketika nafsirkan surat Ar-Rum, kalau nggak salah ayat 28. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. Misalnya saya tak rewangi adol mobil, adol perkebunan untuk beli Innova. Tentu milik saya karena yang beli saya. Kemudian ada orang lain yang sok menguasai Innova itu. Dia cara make kayak pemilik, dia cara tasarruf kayak pemilik. Tentu itu enggak fair, enggak benar. Begitu juga Allah ini yang menciptakan langit bumi, yang menciptakan semuanya. Kemudian ada orang senjata Allah, kayak Fir'aun itu kan merasa sebagai Tuhan. Padahal هو لم يخلق الأرض ولم يخلق السماوات dan seterusnya dan seterusnya. Makanya terus ngendikan Imam Qurtubi, ngendikan kula apalno nih. وهذه المسألة أفضل للطالب من حفظ ديوان كامل في الفقه. لأن العبادات البدنية لا تصح إلا بتصحيح هذه المسألة في القلب. Yaiku ijad namung milik Allah Subhanahu wa Taala. Makanya kata Imam Ghazali, kenapa Kanjeng Nabi itu begitu hebat? Terus dawuh Sayyidina Ali, يحفظ الله بهم حججه حتى يودعوها من وراءهم ويزرعوها في قلوب أشباههم. Kemudian logika tauhid itu diajarkan, ditiru oleh anak-anak kita, oleh murid-murid kita, nanti murid-murid kita ditiru oleh muridnya إلى يوم القيامة. Makanya agama ini awet, meskipun kadang yang megang agama ini ya agak-agak kacau. Ya kan, kita kan tidak nak nggak maksum, الإنسان محل الخطأ والنسيان. Itu, oh, di kampung-kampung itu kalau ada tahlilan, tahlil dipimpin Mbah Sobek, waduh, suwe mesti. Jadi orang kok mikir iki kalimat thayyibah sing dadekno mlebu swarga niku ora. Misale thoriqoh niki dipimpin Mas Ahmad, mesti pikir, wah, suwe. Ngono, thoriqoh niki dipimpin Gus Baha, wah, gak mantep ya ora, aduh, ora donyane. Dadi mesti ngono. Lho, kula kan akrab Gus Wafi, putrane Mbah Mun. Kan beliau kan dari thoriqoh napa Syadziliyah. Tapi sing isi ilmiah kula. Tiap acara ilmiah sing isi kula. Jare tiang-tiang Solo. Nak thoriqoh anut Gus Wafi luwih pas. Nak ilmu anut Gus Baha aja. Wah, sembrono, dipek menange dhewe. Padahal saya ini yang punya sanad thoriqoh Syadziliyah. Tapi piye, wis kadung ora bakat. Dadi iki kerja sama sama sampean gawe thoriqoh napa? Syadziliyah, engko sing isi ilmiah kula. Engko swargane dhisik kula. Karena tadi agama ini pertama itu diselamatkan oleh logika. Saya beri contoh terakhir. Ketika teorinya orang Arab, masalah ini banyak, maka Tuhannya harus banyak. Sehingga ide Tuhan satu itu aneh. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Ini Muhammad gimana? Problem kita banyak kok Tuhannya satu, nggak bisa. Itu dengan santainya, dengan rileksnya Nabi datang ke Darun Nadwah, tempat mereka kongkoy-kongkoy itu. Nabi ngendikan gini tok, kalau kamu punya majikan banyak, perintahnya beda-beda. Dengan punya majikan satu yang baik milih mana? Ya milih satu, Muhammad. Masa milih majikan banyak yang perintahnya beda-beda? Bisa habis saya. Ya sudah, Tuhan kamu itu majikan kamu. Kalau banyak yang repot kamu. Oh iya, satu aja, satu aja. Itu segampang itu. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل. هل يستويان مثلا. Terus alhamdulillah. Itu langsung iman. Nah, semenjak Indonesia ini, umumnya dunia lah. Ilmu logika itu terus gak pati payu. Gara-gara tragedi yang sing logika terus do bid'ah. Dianggap pro pro Khalifah Makmun itu yang mendirikan perpustakaan, ngimpor dari nopo Athena, dari nopo Yunan. Akhirnya sing mandi sing khusuk-khusuk nih. Nah, khusuk-khusuk ngempun wiridane paket, maca iki iso iki, maca iki entuk iki, maca iki, wah, repot. Islam dadi napa? Paket. Nak mandi ya diterusno, bareng ra mandi ganti kiai. Mulane kula nang sowan bupati, calon bupati, Gus, dongakno moh nak ra mandi ketara ngger gak. Nggih, dados niki kepinginane Imam Ghazali seperti لئلا niki dawuh Sayyidina Ali asline. لكي لا تبطل حججه وبيناته يحفظ الله بهم حججه حتى يودعوها من وراءهم ويزرعوها في قلوب أشباههم, yaitu kita diajarkan wajib akli, mohal apa? Akli, jais akli. Sehingga ketika Nabi Muhammad SAW kapundut, iku Sayyidina Umar kan hampir gak percaya, ini orang pilihan, gak mungkin Rasulullah Muhammad meninggal, paling munajat kayak Nabi Musa. Ini Abu Bakar dengan santainya ngendikan, أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Sudah dipersiapkan. Jadi hal-hal yang suatu saat akan terjadi, yaitu انتقاله إلى الرفيق الأعلى, ya bahasa halusnya Nabi itu انتقل إلى الرفيق الأعلى. Ini sudah dipersiapkan Allah. Makanya Abu Bakar pidato, من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Bahkan ketika diuji nabinya wafat, ini agama ini tetap jalan. Lo coba di TV-TV itu, berapa masalah di dunia-dunia peragamaan itu. Mulai setengah bulat, bulat banget, rontok bulat. Itu ya tetap do Islam, meskipun kecewa mbek kiai ini. Mau angger wae pilpres, pilkada nu kiai santri itu tukaran. Tak takoki santri, kok ora anut kiaimu? Gus, nak gak ngobjek dhewe ora entuk rezeki. Segampang itu jawabnya. Tapi ya pangerane tetep Allah. Iki ya didongak-dongak asmane Allah, sing rivale ya dongakno atas nama Allah. Allah. Jadi iman kita ini bukan mawaddata bainikum fil hayatid dunya. Tapi iman kita itu iman liqaumi ya'qilun, liqaumi yatafakkar. Makanya ada riwayat addinu aqlun wala dina liman la aqlalah. Meskipun itu riwayat mbuh tenan mbuh ora, pokoknya itu benar. Benar min haitsul makna. Apa benar min haitsul makna. Terus terakhir niki teng kitab Ithaf. Niki kula matur nuwun sanget mbek dulur kula Mas Sama, mergo sing ngambung silaturahim kersane jeng ben niku wonten sing nerusno tradisi alime Mbah Umar. Bukan tradisi nyunyuk napa? Ya niru alime, tapi ora usah niru apa? Nyunyuke, gepuke niku. Kenapa saya sering pede mengatakan alim? Begini loh, kata alim. Allah itu ad-dhahir, justru yang mengatakan ndak alim itu yang salah. Saya ulang lagi. Allah itu ad-dhahir, wujudullah itu dhahir, sehingga yang nggak ngerti itu yang salah. Makanya semua orang Islam harus yakin kalau dia itu alim, semuanya. Karena Allah itu ad-dhahir. Makanya falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Karena Allah li syiddati dhuhuri ini mudah dikenali. Allah itu ad-dhahir. Masa kamu nggak ngerti matahari? Wong banget jelas ya. Lah, padahal Allah itu adharu minas syamsi. Makanya di kitab Ithaf diterangkan ada orang ditanya, "A'alimun anta, apa kamu itu alim?" In qultu lastu bi alimin wa qad qara'tu kitaballah kuntu kadziban. Aku maca Quran barang ra alim, ngenyek wong. Coba ya, orang tuh merasa pinter karena ngerti Eropa, orang merasa pinter karena ngerti Amerika. Masa kita tidak merasa pinter ngerti qul huwallahu ahad? Yang bener saja, tapi tawaduk, tawaduk keliru, ora pas tawaduk. Masa takok jenengan pirsa Muhammad Nabi, "Ngapunten, kula tiyang bodoh, mboten ngertos." Oh, ngawur, mboten tawaduk niku ngawur niku. Wah, ini madzhab kula, sampean ra setuju ra apa-apa. Mulane kula suwun iki mengke Mas Ama, Mas Wes, Mas Aziz koalisi nglawan kula. Tapi wa fi dzalika falyatanafasil mutan. Ini nak kurang yo Hamid barang jelokno, mboten napa-napa iki masalah. Tapi kula seneng mbek dulur-dulur karena tadi kersane ngertos dulu niku, kata mbah saya itu memang Abdul Mukti, Mbah Hamid kecilnya namanya Abdul Mukti. Niku pemberontak. Oh, seneng, tapi boten-boten demo anarkis, boten. Boten-boten. Sampai beliau itu belajar lama sekali. Lama-lama teng Termas nih. Lama teng Termas ngantos sekitar 12 tahun nggih. Wah, lama itu teng Termas. Nganti saking senengnya ilmu balaghah diceluk Abdul apa? Juman. Lah, ini terakhir kalau nerangno balaghah. Balaghah itu ya penting, Mas Sama. Karena balaghah itu ada konstruksi, misalnya mayujibut takdim. Allah itu saking senengnya dengan Nabi Muhammad SAW. Kalau Allah itu ingin negur supaya Nabi tidak panik, itu redaksinya afallahu anka. "Sudah Muhammad, tidak usah kamu pikir, kamu sudah saya maafkan." Baru diceritakan sisi yang dianggap salah, bukan salah, sisi yang dianggap salah. Afallahu anka lima adzinta lahu. Itu mayujibut takdim, namanya kalau di bawah takjilul masarroh, ngasih info yang gembira. Padahal ini konteksnya Allah mau negur Kanjeng Nabi. Tapi Allah mentakdimkan afallahu anka. Baru diceritakan masalah lima adzinta lahum. Wong karuan munafik mbok kei izin, udah sih gede, wong karuan wong ngawur mbok kei izin. Tapi redaksinya dimulai afallahu anka. Jadi balaghah itu penting. Karena dengan balaghah terus orang ngerti kualitas pilihan-pilihan katane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, contoh lagi, misalnya alhamdulillah itu kan pakai jumlah ismiyah. Karena jumlah ismiyah itu status. Napa jumlah ismiyah itu? Tapi kalau jumlah fi'liyah itu bisa profan, bisa tajaddud. Misalnya begini, saya sering mencontohkan. Ra'aitu Zaidan khata thawbahu. Saya melihat Zaid menjahit bajunya. Berarti itu sesuatu yang temporer. Saya melihat Zaid di rumahnya menjahit bajunya. Karena jumlahnya fi'liyah. Tapi kalau dibahasakan Zaidun khayyatun, Zaid itu penjahit, maka profesi. Maka ketika Nabi Adam diredaksikan Allah wa asa Adamu rabbahu faghwa, itu tidak ada masalah sama sekali karena redaksinya pakai jumlah fi'liyah, bahwa salah itu bukan statusnya Nabi Adam. Hanya pernah, nopo hanya pernah. Kayak orang tidak alim, kebetulan di rumah ngajari anaknya. Itu ra'aitu Zaidan yu'allimu waladahu. Tapi wala yuqalu Zaidun alimun, wala yuqalu Zaidun alimun. Nah, tentang Allah itu abadi, maka redaksi tentang Allah rata-rata jumlah ismiyah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lah, itu ranahipun Mbah Hamid. Jadi bagaimana efek jumlah ismiyah, bagaimana efek jumlah fi'liyah. Nggih ngoten niki, ngapunten pun juk sedanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.